Cek sound low 1 2 dicoba. Cek cek cek. Cek low 1 dicoba. Wasik low 1 2 dicoba. Cek. Arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara ana ngomah rasane wis ora krasa Delo ati dadi lego
yen mung sedelo ati dadi lega. Cek.
Prapti suci raheng ati sira yayi kang den anti bangsa wuyung datan lewo sorot sira kang pinunjul duh Gusti Maha Mukti sun suwiji mring sejati baning sun kang kinawa pesti baning sun kang kinawa pesti Gusti Maha Mukti
Cek sound low 1 2 dicoba. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibnil Abdillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ah wa wala la haula wa la quwata illa billah. Dumateng Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, terkhusus keluarga besar dari Bapak Sugeng Tresno dan Ibu Nurhalik yang kami hormati. Kami keluarga besar Campur Sari New Kalista dari Jalan Dakwah Kota Makassar yang pada hari ini dipercayakan untuk memberikan hiburan kepada Bapak Ibu tamu undangan beserta keluarga besar dari Bapak Sugeng Tresno Nurhalik, Deng Mukdin beserta Ibu Ati, Ahmad atau Makfiroh Dwi Juliani, keluarga besar Tresno Foto atau Tresno Studio. Pada hari ini dalam rangka Walimatul Khitan Ananda Kemenakan Chandra Rahmat Danu, Rafli Ahmad dan Zulfahmi Ahmad. Semoga Allah memberkahi pengislaman mereka bertiga dan kelak dewasa menjadi anak yang solehah, taat kepada agamanya, berbakti kepada kedua orang tuanya dan berguna untuk nusa dan bangsanya. Tapi sebelumnya kita panjatkan dulu puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberkahi merahmati kita semua, sehingga pada siang hari ini bisa memberikan doa restu kepada keluarga besar Bapak Sugeng Tresno dan Ibu Nurhalik dalam rangka Walimatul Khitan. Salam serta sholawat tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gimana yang nanti akan kita tunggu-tunggu syafaatnya di hari akhir. Semoga kita semua diberkati dan diberi syafaat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati dan teman-teman keluarga dari Makarsari juga yang sudah hadir. Pada siang hari ini kita membawa biduan 4 yang cantik-cantik semua, mahal-mahal semua. Yang paling belakang datang, ini penyanyi kami yang paling galak juga, Sugiem, Mrs. Sugiem Empeledut dari kota Sragen Asri. Ini masih bujangan perawan jahitan. Yang kedua saudari Lina Puspitasari dari kota Sragen Asri juga. Yang ketiga saudari, iya silakan berdiri, Asri Dwi Ayunda, ini dari Jawa Tengah, Klaten, Sragen, Blasteran, Jawa sama Gembel. Ini Akademi Kebiduan Akbid. Yang keempat penyanyiku yang paling manis semanis tebu, saudari Eka Sanjaya Lovers dari kota Jawa Tengah, Sragen Asri. Kami silakan berdiri. Dan teman-teman musisi Mas Rijuna dari Jalan Harimau Makassar, yang kendang koplo Mas Danang dari kota Panciro Limbung
Kabupaten Goa. Yang gendang Jawa Mas Prayitno Cemplon dari kota Galesong Utara Kalungkung. Yang gamelan Jawa Mas Pendi, ini legendaris dari Mulyo Laras dulu, sekarang pernah ke Jawa tapi bangkrut, akhirnya kembali ke sini lagi. Ya, dikejar-kejar janda akhirnya lari ke sini lagi. Ini Mas Pendi perawan single. Ya. Di bojo iki cepet mati kowe. Ya oke, Bapak Ibu tamu undangan, keluarga besar dari Bapak Sugeng Tresno. Selanjutnya selamat menikmati hidangan yang telah tersedia sambil mendengarkan lagu-lagu dari kami Campur Sari. New Kalista pimpinan Bang Jo Legok.
Oke, itulah tadi salam pembukaan dari kami keluarga besar Nyuk Kalista Campur Sari. Sebelumnya tau-tau aku ngasing sari batang buki pamuporang di sinampe aja kelong Jawa kodong. Niat tonji sekre ruwa kelong-kelong ugi segang Makassar ki jadi ki lumpuki pamuporan tak. Asabaane Campur Sari kelong-kelong Jawa ki aji di. Oh iya. Untuk memberi doa restu kepada Ananda Chandra Ramadhanu Rafli Ahmad dan Ananda Zulfahmi Ahmad Sukiem Putra Nuswantoro supaya menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, berguna untuk nusa dan bangsanya, taat kepada agamanya. Kau yang bowo ya, Putra Nuswantoro, putra Nuswantara. Monggo jumeneng. Ini penyanyiku yang paling cantik, alhamdulillah sudah janda 3 kali. SIM-nya sudah mati 5 tahun. Siapa yang mau menghidupkan silakan. Ada pemutihan ini. Jangan nanti buru-buru meninggal mereka toh. Anakku sing bagus Dewi besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak Sukiem Putra Nuswantoro. Mas, kok aku lama tidak ketemu dirimu? Kamu sembunyi kok terus kok. Aku kangen sama kamu. Alah, ndak usah kangen, satu takut sama kamu, Dek. Nggak apa-apa, biar kamu hitam kecil dan jelek, aku tetap kangen. Cengelmu kuwi. Orang kangen misui. Kangen dikangeni kok malah marah-marah. Putra Nuswantoro dados. Penyanyinya minta teh hangat, mas-masnya dari Mekarsari. Oh, teh hangat. Minuman legi. Iya. Penyanyi supaya aku aja obo. Lah ya penyanyi ki isane ya gur njaluk. Untung ora teh jahe ta. Ha
Alah, jaluk apa Monggo Mas? bisa gawe. Bisa gawe. Kok nyauri lho. Gawe apa? Gawe anak. 5. Dah ombone di. Bisa gawe. Warung iki dadi laris ndek bengi tukone bangju terus ya warung sebelah. Laris ki ya, bosnya sekarang tidak ada, kita mah ndak laku lagi nih. Bosku yang tadi malam nggak datang, paling nanti sore. Rasan aku lho ning kene mbok yo ngomong langsung. Kok dadak ngasan-rasan. Nek ada minat tak ngomong langsung emang duwe. Ora duwe. Duwe yo didelik. Duwe yo didelikne kok. Gak kono kuwi. Aku njaluk ngisor dhuwur. Soalnya aku sing ngisor yo gak duwe, yo dhuwur yo gak duwe. Alah gaya. Kempes ngene jek iso goyang rek mangsamu. Coba sik apa piye ayo. Dites. Endi sing jenenge Joko? Alah,
nek iki wis tau ngrasakne lha gur sak numil uran. Sur sak nemlik. Ternah ya gur sedilik. Sing wedok sing ngomong Pak Bejo. Sing wedok omong dhewe karo aku. Alah yem, pakmu ki gur sedilit kok yem. Heeh. Alah ya gur cilik yem ngrasah kepengin belas yo aku belas. Wong lanang ini jak omongan ngono ki rumangsaku leh. Astagfirullah. Kok nggawa wedhus to, Nang? Bisa gawe bisa. Ngene iki Pak Bejo, ngene iki gayane lho. Ora enek wong gur disangoni nggih tuku rokok sak adah guran mengko aku roh kok. Wah, sepi. Loh, kok heeh. Langsung ngene Pak Bejo. Nyanyi Mas. Pak polisi kok diomongkan Mas ini. Bedil. Bisa. Oh alah bedil iki lho cerut ngono tok. Apa wedi ya kang bedile gur cerut. Uni astagfirullah danange jan ra sopan tenan. Wintut nang, ora ngecerut nang. Nek ngecerut piye nang? Lah wintut neh. Jan danang iki kowe. Bisa gawe. Kayak apa, Mas? Gawe anak. Kok tekoki ngene kok blangkemen kaya kwedin grogi ngono. Wong nek nyegak wong berhenti. Ngene ayo sekuru cedhake ibu nyanyi kok blangkemen randang mengo-mengo. Melanggar. Ora kelemahane piyayi ngenten iki tuh wedokan. Wedokan. Pak Bejo minta lagu apa? Banyak lagu koplo itu banyak. Ya gerak luhuran. Mendem wedokan. Mas Ipong Pak Bejo mendaftarkan diri mendem wedokan tapi zong lo ya. Oke. Guyon nggih Pak nggih, guyon. Nek ra ngono ya ora guyone kok. Tak kira yen rokok jebule njukuk rokok. Mas Bejo digenepi 3 sisan ben genah hitungane nek sitok teko ngitung rekosu ngono. Alah, ya nek sithik ya do mokeh, nek akeh ya do mokeh ngono lho. Ya ditekne gek ganti mendem wedokan. Langsung. Gak yo ngentekne abrakan no sampean. Hah? Wah, seger tenan kok yu panas ungkep wis ra karu-karuan e. Mateng. Bojomu bar tak kerjani mau. Ning kono kuwi. Apa iso? Nggone bojomu cilik to? Aku seneni tenan no iki yo. Ren, bojomu ning kene tak tekoki cilik tenan lho Ren jare WA-mu. Hooh ngono. Di Pendi. Penyanyi nek bubrah ya ngono kae. Alah orang ngono ya ora guyon nek kok ketemune ya arang-arang. Ya to Mbak nggih. Sofu. Ya. Ya, terima kasih Mbak
Mrs. Sugiem dengan sebuah lagu langgam Jawa Putra Nuswantara. Semoga berkenan di hati menghibur Bapak Ibu tamu undangan. Selanjutnya permintaan dari Mas Bejo nggih, langsung saja. Mendem wedukan. Monggo jeng Lina. Nuhun Kang Mas Bejo. Nggih, langsung ae kok ndak raduman wektune gelap. Monggo duet Mas Bejo. Temen yang lain. Ora gula. Oh, jempol. Mbok enek apa lho? aku pengen dikawinke. Eroni Pak Bunting, Mak. Bahaya. Karo sapa tali Karo sukiyem wae. Ya Mas Bejo ndang maju. Ana ketan coba tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno simbok tole-tole katane abang dicampuri kelapa parutan tole-tole rapi ra gampang apa kowe wis duwe gawean. Aduh simbok aku ratahan aku iki mbok wis mendem wedokan awan bengi ra iso turu aku ingin ketemu. Pak Mur Monggo senyum dong. Pak Komandan izin. Ora gampang wong jejedoan kudu bisa golek sondang pangan yen kowe ra kekandheku apa bojomu bapak gani waduh Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya tole dengani mboke moga wae enggal kalaksanan tak
simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno aduh simbok aku ratahan aku iki mbok wis mendem wedokan awan bengi ra iso turu aku iki pengen ketemu ora gampang wong jejodohan yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo kawinan ya tole-tole tengene mbake magawe enggal kalaksana Mas Bejo sampun kan. Matur suwun Mas Bejo dengan lagunya Mendem Wedokan mugi-mugi saged merani penggalihipun saha saged damel jambe sayah. Jeng Asri Dwi Ayunda monggo. Ya berhubung ini keluarganya Mas Tres ada Jawa Makassar. Enake ngatur ngapan atur-atur ki sing. Deh. Aneh jadi deh penyanyi nyek duduk ki. Ya biasa nak gora MC nak godong. Ya silakan milih lagu sendiri. Ya sebentar dikasih juga lagu Bugis. Ada Balok Lipa, ada Itaneng Tendri Bolo, nih lagu Tonji Mekassar Rapang Misokna, Tutuluk Batang Kalengku tak sere-sere sinampe nih Sareyangki. Asri Dwi Ayunda dari Jalan Harapan, Birina Sungai Jiknek Berang.
Hancur hatiku, telah kau sakiti perasaanku. Biarkan ku pergi, jangan kau tanyakan lagi. Ku yakin ini yang terbaik.
kasih saudari Asri Dwi Ayunda dari Akademi Kebiduan. Sebelum Jung Erika ditampilkan dulu Eka Sanjaya Loves. Ya, ini penyanyiku yang paling manis tebu dari Beringnya Sungai Ciknik Berang. Jangan salah menilaiku. Asik. Anteka maki baji kita. Iya, sinampe naiki erok kelong ama maju mendene di. Segang sare batang kunyu kalis taki.
Oke, terima kasih Saudari Eka Sanjaya dengan sebuah lagunya Jangan Salah Menilaiku, mudah-mudahan menghibur Bapak Ibu tamu undangan. Selanjutnya akan saya panggil bintang tamu kita Saudari Erika Azahro. Saya minta untuk ikut memeriahkan acaranya Bapak Sugeng Tresno dan Ibu Nur Halik. Monggo jeng Erika. Anaknya kan ngomong bapak iki dhisik. Oh ya, permintaan dari tukang player Kasunyatan. Duet karo Mas Pendi piye? Duet ya. Mike jengeka. Oh ya. Mas Pendi monggo. Gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Apa kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya.
nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatan ning tresna kowe sumanding wong liya Ngapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanku muga kowe ninggali kantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa babakan kembang mekar yono ing ati nanging dudu aku sing kuwe Wis cukup lalino timbang atimu loro gara-gara tresna ra bisa dipaksa Hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngilakake aku sumanding wong liya satu lagi jeng Erika masa cuma satu ya duduk dulu dek nanti Pak Mbak nyawer ya ayo jeng Erika satu lagi lagunya apa Asmara Nala kasunyatan tadi buat Mas Pendi kenyataan hidup ya harus begitu hak ya Yem ya nanti dari grup Mekarsari ada Mas Yadi Mas Budirin Sumulur cahya lintang asri rinengga ing awang-awang anek seni prasapaning ati amung sira juwita sing tak tresnani Sinuro ing pamuji ngubayake datan balenjani labur tresno akeh rupita anyuwunku kokoki
rupita kang tumeka sirna awit gedene tresno Sinura idang eswarana satya tumeka panjatiya asik Harista didukung video syuting Tresno Studio. Jeng Erika wong ayu sing tak tresnani piye apa panyuwunmu bakal tak turuti dia jeng sing penting aja njaluk candi sewu ya kakehing rupita kang tumeka sirna awit gedene rasa tresno Senadyan ngebang segara asli setiaku ora bakal sulit jati sakehing rupita kang tumeka sirna awit gedene rasa tresno Oke, Jeng Erika Azahra, terima kasih dengan sebuah lagunya ikut memeriahkan acaranya Bapak Sugeng Tresno dan Ibu Nur Halik. Selanjutnya kembali ke laptop Jeng Sugiem Hempeledut. Nanti siap-siap dari grup Mekar Sari, ada Mas Yadi nanti dipersiapkan lagunya. Ada Mas Tugirin dan teman-teman paguyuban Mekar Sari, Mekar Arum, Mas Ipong, Mekar Asih. aku sama kamu tinggal kenangan, tinggal sisa-sisa cinta sama kamu. Tenane Dek. Mas. Jan gak enak tenan urip karo dirimu soro. Memang kowe tak kon ngopeni aku. Golek duit mau gek main ae. Ya sok main, ya sok ora. Wala-wala kuwaton di bojoku weyem. Tapi ya alhamdulillah loh Mas, kamu masih hidup, yang lain udah pada mati jadi suamiku itu. Karena saya kebal muka. berarti kuat dukunmu ya. Kak belak rupain kayak dari tahang ki. Betul. Udah tak tawarkan sama iblisnya. Bagaimana dengan suami saya yang ini? Saya tidak doyan sama dia. Iblis saya ngomong ngono. Sebab aku ya iblis.
Ayo lagunya apa Mbak Sugiem? Sisa-sisa cinta. Sisa-sisa cinta. Bila aku natap. Ya masih ada sisa sedikit, kasihkan panjaknya saja nggak apa-apa. Bila ku menatap
Sukiyem ane bidu aku sek re aku dong cara dek napuna pangeruki anak-anak iku dong. Ya, oke, selanjutnya akan saya panggil dari teman-teman Mekarsari dulu. Mas Yadi, monggo maju dulu mumpung masih longgar waktunya untuk menyanyikan lagu favoritnya. Juga sudah ada Mas Rangga, nanti harus ikut memeriahkan acaranya Pak Tresno dan Ibu Nur Halik dalam rangka Walimatul Khitan. Monggo Mas Yadi sudah siap belum? Oh, di belakang, oke. Mau duet Mas? Ada rondo 1. Duet kali Sukiyem nggih. Ning aja digo mulih keprok bojomu. Boten. Lagunya apa Mas Yati? Banyu langit. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan. Jek nek tumarulung. Ya punangkan nama kasar ya. Untuk grup Mekarsari. Suara angin sehingga Rindu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani. Oh pengen nangis ngetoke alon neng pipi. Suara weruh senajan mung ana ngimpi. Ngalemo ning dadaku tambah nono rasa kangene atiku. Ngalemo ning aku ben ra adem kesiram udaning dalu. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan. Watu gedhe kalingan mandunge udan. Telesono atine wong sing kasmaran. Setya janji sepene tansah kelingan. Ademe gunung Merapi Purba neng langan ana lu ngomongke apa asik gak ademe gunung Merapi Purba sing neng Langgrang Wonosari Yogyakarta. Ayo Mas Rin bersama grup Mekarsari Mas Yadi asik. Janjine lunga ora nganti menes suwene pamit esuk lungane ra nganti sore. Janjine
Tambah Mas Yadi berikutnya. Cidro. Cidro ganti jeng Lina ngancane ya. Untuk dari grup teman-teman dulur-dulur Mekarsari Paguyuban, semoga kompak selalu. Ada juga Mas Redi datang, Mbak. Ya nanti Mas Rangga habis lohor nanti kiranya karena waktunya mepet. Bersama Kalista Cidro. Untuk Mekarsari lagi. yang punya Tresno Studio. Mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani klenjani janji apa ora eleng nalika semono kebang kembang wan jroning dodo. Opo salah awakku iki aku nganti atlego menjani janji apa mergo kahanan uripku iki melarat pondo sesek karo uripmu. Mergo kebacut tresno ora ngira saikine Cidro. Orang
Matur nuwun, oke, terima kasih. Oh, tambah lagi. Bisa ya. Ini Nyukalista karena agak sepi. Oh, maaf Mas Yadi, nanti habis luhur baru disambung kembali. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, kiranya waktu sudah menginjak sholat zuhur, maka dari itu hiburan saya hentikan sejenak. Sebentar habis sholat luhur kami lanjutkan kembali. Terima kasih.
Ya, untuk semua kru New Kalista kami mohon untuk kembali ke posisinya masing-masing. Karena waktu sholat zuhur sudah usai, maka bersama New Kalista ingin melanjutkan hiburan di rumahnya saudara kami Bapak Tresno dan Ibu Nur Halik. Ya, sebelum Mas Rangga, ini ada saudara-saudari grup KPJ, Mas Anas. Ini gerak buka warung ketok yang. Nah. Nanti baru Mas Rangga dari Rangga Channel, ini juga punya dekorasi rias penganten. Budalmi juga punya rias penganten. Tidak lama Eka juga mau mendirikan rias penganten. Nanti Mas Tugirin juga sumi-sumi dari Sukoharjo. Cek cek. Nanti teman-teman Mekarsari yang ingin nyumbang lagu yang saya belum kenal namanya, tolong dicatat maju ke depan. Nanti akan saya panggil satu persatu. Dan juga tamu undangan barangkali ingin menyumbang lagu, kami persilakan maju ke depan nanti bersama New Kalista dari Jalan Dakwah Kota Makassar yang dipimpin oleh Bang Jo. Haha yang kone rada gendeng. Lagune egone wong tua. Egone wong tua. Sampe lebokne kunci F, Mas. Yoi. Sepuh wis tuwa aja pasang ego terus. Pasang susuk ae ben awet nom, awet rasa. Ya, untuk memeriahkan pestanya Pak Sutris. Masih bersama New Kalista. Cerita sing paling larane nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Monggo Mas Sutik. Asik. Paling nambah loro wong tuwa ana kaya ana andikake sayange sing kaya saliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe.
satu lagi. Ya, ini saya jual murah karena musimnya agak sepi, 103. Ayo Mas, Puspitonolo. Puspitonolo. Duet sama Diajengnya. Soko Akres ya? Akres. Ya, nanti habis ini dipersiapkan lagunya Mas Rangga. Ini Mas Anas dulu karena warungnya sudah dibuka, pembelinya sudah antri. Wah, warung bakso murah meriah 15 sak warke. Takut duet sama penyanyinya karena istrinya pulwanya ikut. Jagat katresna tiada yang asing indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu alam bulan kang sumunar nyakseni tresno kang
khas dari keluarga besar KPJ. Ya. 2 lagu berturut-turut. Terima kasih atas sawerannya 500.000. Mudah-mudahan berkah. Rezekinya tambah kathah iso tuku sawah dan munggah ning tanah suci Mekah. Alhamdulillah. Berikutnya akan saya panggil dari grup Rangga Channel. Monggo Mas Rangga. Ya, ini dari Rangga Channel punya rias dan dekorasi nyawer 2 juta, mudah-mudahan laris terus. Ya. Duet sama Eka. Duet sama Jeng Eka. Mudah-mudahan dalang yang nganten tidak ganti-ganti, Ipong saja terus. Nek Rajando. Iki tak batal kabeh kok ndi pendi. Nasib butuh duit tak tanggo pemilu malah batal. Selaudan. Ayo nang ngadeg gak dibayar bos streaming. Bowo orang jagong rene. Oh ndek bengi njaluk denok. Ya oke. Du denok gandulane ati apa denok liyane? 1 2 cek spesial buat Mas Tris video syuting. Ya, untuk memeriahkan Bone Bose Dewi. Mas Trisno Studio, Trisno Syuting pada hari ini punya hajatan walimatul khitan. Pengusaha video, syuting dan fotografer, gambarnya murah, harganya cerah, pelayanannya ramah-ramah. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bayangannya banyak kali tak ketemu lagi. Spesial buat Haji Tris. Sisiku tak dirasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Goyangan nih Bu Eka Sanjaya bersama Nyukansa. Bahagia sekali, tapi bila tak terbalas, aku tak sakit hati.
joget Bu, sini maju Bu. Sabar juga boleh. Terus. Ayo joget sini. Pokoknya ngebar dulu. Kita dangdutan dulu karena tamunya banyak orang Bugis. Saud baikah. Pokoknya bila kamu di sisiku, hati rasa syadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Mau nambah lagi? Nambah lagi. Ojo lungguh sih. Tak kandakno sih. Ya, duet lagi sama Sewu siji, Eka. Mas. Aku arep gawe TikTok kok. Sewu Orang tahu siji. ketemu baru ketemu iki dadak. Ah, nanti habis ini dari temanku Pak Deku dari Jalan Harimau, Pak De Samade, dengan dari Ablam ada Mas Sugeng. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing wani. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali. Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu setya
gede ganjarane. Asik mereka. Dari grup Rangga Channel, rias dan dekorasi pengantin. Matur suwun Pak di MC. Suara ketemu. Spesial buat Mas Trisno video syuting yang sangat terpopuler di kota Makassar. Bareng campur sari New Kalista. Pak De. Aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dada. Baikah? Pokoknya hoa hoe hoa. Tramaya muga kanthi mulya ngendi anak wani marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani
Matur suwun. Oke, Mas Rangga, terima kasih yang ikut memeriahkan acaranya Bapak Trisno. Sebelum Mas Bowo dari grup Among Tamu dulu, Pak D Samadi, monggo. Ngekek jemput tamu, makili karo Mas Sugeng, karo Mas Cemplon ben karo Pendi ben nyambut gawe ndak ngantuk. Monggo Pak D Samadi dari mewakili dari teman-teman Among Tamu. Monggo Pak D Samadi dari Jalan Harimau, tonggone player Mas Sri. Lambemu nek ra bengak-bengok ora lega to, Pong? Wong jagung urung mangan kok bengak-bengoki lambene. Campur sari saking pundi niki, Mas? Oh, nggih. Matur nuwun. Jos. Kambendungan iki. Iki kono apa iki, Pong? Alah. Tak sing legi-legi Pong manis ra wis saya gurku kok. Manis, Dik. Iki ya nganggo nyawer to, Bang? Nganggo nek ra nyawer gak apa-apa nek ra isin. Oh iya. Mosok wong Klaten kalah karo wong Sragen. Yo kanca, Bang, golekno iki sapa kira-kira, Bang? Tak pilihke. Sing lemu apa sing rondo? Deg-degan ngono wong rondo iki. Sing penting aja digo mulih, engko dikepruk karo bulik engko. Ayo jeng Suhiem. Iki ngati-ati aja cerak-cerak polahe kok jian iki meden iki. Jare wis tak jamoni kek ben. Wes. Rada jinak ta, Wong? Pendhe duet pisan kesamplo langsung maput e. Mangga Mas Tugirin. Dik Sukiem. Ndi malah ndelik iki.
yo bisa pakai jantungku. Bisa tanduk orang Mas Bang? Bisa. Ganti vitamin saiki? Bisa. Ayo Kang, ngadeg kene Kang. Kon nyambut gawe mlah dolanan ape ae. Dagangan Mas. Wani pira? Oke rondo iki, Mbak. Rondo kemplenge ya. Iso ger kuwi. Sri, rondo kempleng Sri. Panas kayak Mas. Cek. Gak pundi cahayu badhe tindak pundi. Iya Mas Lanjar, monggo. Dulek kamti Dewean apa ora wedi. siap. Timbang nganggur kula Woi, pura Iya. Asik. Monggo Cak Pur Sugeng Rawuh. Iya, iya. Opae apa jeng? Lawan mobil ngangkole momongan. Kowe Iki mbayu badhe blonjon apa pindahan. Awan-awan lunga blonjon ning pasar paing. kowe Rawan rondo kanggo kurapate penting. awan rondo rapati penting.
aku. Berikutnya Pak Dudo Mas Sugeng. Pak Budwar golek Mbok Rondo. Sida Rondo. Sida apa wong? Iki iya kose lho iki se dudone se sida. iki ya takon bayar tenan iki, Bang. Teran iki tidak pandang bulu harus nyawer. Tenan apa? Iki dodol bakso rada sepi. Tak sawer. Nyawer 500.000 Pak Desamadi ya. Mas Lanjar 1 juta. Ya. Masa njaluk Sida Rondo apa urung piye? Kok Mbak Nur Azani Sida Rondo. Mas Lanjar sesideman. Ya sebelumnya teman-teman dari Klaten selamat datang Sugeng Rawuh. Dulur-dulur dari KPJ Sugeng Lelenggahan sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sumadyo saking keluarga besar Bapak Trisno dan Ibu Nur Halik. Iya nanti Bundaku Nur Azani Sida Rondo kaya Sukim wis rondo iki. Iki Sida iki Sida Duda ora. Alhamdulillah. Iya. Geding aku.
Asik. Mripat iki ora bisa tak kejabe. Ya. Ya. Terus liramu jejer dheweke. Agung tresno ngumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen nyandeng priya liya. Wis mulya tresno aku apa dheweke. Dheweke wae. Wis mulya dadi bojoku apa bojone. Bojomu. Bola bali ya ilekane ati. Rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Wis milya sayang aku apa dheweke. Wis milya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe kelane rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa njaga. Asik. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa Monggo Mas Denot dari KPD Group. mripat iki ora bisa tak kejabe. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Agung tresno ngumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen nanding priya liya. Wis milya sayang aku apa dheweke. Wis milya dadi bojoku apa bojone. Bojomu. Bola bali mung gawe kelane rasa. Rasa kena siramu ra bisa njaga. Rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Kalau paringo Asik. marang keluarga tansah sumande. Ayam tentrem pangajap turina wengi. Bola bali mung gawe larane ngati. Oke Mas Sugeng
tresno garwane wong liya. Sekarang dari Mbak Nur Azani dulu, bundaku. Sida Rondo. Kosek ben nomor daya samong tamu iki. Nah, aku tak jeluk neh soren-soren. Ya, sini duduk sini wae karo aku. 103 pokoknya engko. Yang dibawakan oleh Eka Sanjaya Lopos dengan yang punya patas nada Mas Cak Nur Cak Pur ya. Ini sekarang juga MC saingan berat saya ini. Ini spesial buat budeku. Ya Bunda Nur. Oh nyelongmu Bunda ta? Iya tonggo kuwi Kak. Oh tonggo. Tonggo desa. Tonggo desa. Tonggo desa anak sing ngesir iki ya ning Rung Sida sik mula tuwek Sida Rondo tenan iki. Yam. Bariki sesediman lagune Mas Landar 1 juta. Mas Kemi. Rondone asik. Hey!
pokone tak empek dudane. Monggo Bunda saking Dayak. Terima kasih Cak Pur, Mbak Eka, Sido Rondo, Sido Dudo. Ya. Saiki lagune Mas Lanjar sik diwekne nyawere 1 juta jeng Lina. Ya. Sukyem bae Sukyem sing rondo meneh iki ya. SIM-nya sudah mati 5 tahun. Sesideman. Siapa yang ingin menghidupkan ini SIM-nya sudah mati 5 tahun, ada pemutihan harganya murah, wajah ijek cerah. Iya. Mung rada galak saidik. Kirawo make nopi Bunda Gondo, Bu Hajah. Teman-teman keluarga besar dari Dayak, KPJ dan sebagainya, selamat datang, selamat menikmati hidangan yang telah tersedia dari keluarga besar Pak Tris. Dan ini tak perintahi jangan bantah. Ya. Anu geng, kok tambahi pupusin nelongso geng. Loh, kok konduri piye to, Bun? Ya, sik nggone jek rupak dadi jogete kok keri-keren. Dari Mas Lanjar, grup Klaten bersinar, oh berseri. Mbak Upi ayo joget, Bunda. bojomu ngajak joget iki lho. Dari Mas Lanjar dengan sebuah lagu Sesideman. Mas Midi ya Allah. Oh Pak Medi, monggo ini juga dari Klaten Cokro Tulung. Iki ya sok lagune mendem wedokan wis tuwek nek ira cah wedok ya seneng iki. Mas Lanjar, monggo maju ke depan kalau mau duet sama Mbok Rondo Dadapan. Aku dadapan barang. Mas Yanto, ntar ini. Bojomu ra gelem ngatek kalau main kowe. Ntar ini Mas. Aloe beke matenono Mas Bowo bariki kita mune agek padet sing nyumbang lagu. Sabar Mas Bowo. Innama yuwafasobiru na ajrahum bi ghairi hisab.
Orang yang sabar itu pahalanya tanpa batas. Oh, bowo. Ora belas. Kuwi nek sabar karo Sukiyem. Yo. Kok bar iki lagune bawa sik ya. Aku ora sabaran Mas. Dia bocah nganyel sithik pakake tumbal. Bentang modar. Kok terus tak tulis Ipong pahlawanku ngono to. Ya. Lebokne Gunung Kumukus ae. Urip ana Asik. Monggo Pak Surip ya, dari grup KPC dan teman-teman. Yo dihabiskan baru pindah ke Mabowo, ada requestnya lagi nanti lagu Nadina. Ya saya mah tergantung permintaan, kalau ada yang minta danduk ya danduk. Iya sinampik iki deng sare batang ko ngasing sinampik ku sare tonji kilong-kilong Makassar iki. Ini lagu Jawa iya. Jadi supaya igate naik sing tonji punane kana kamane dih kilong-kilong Jawa ki. Yuk dintekne dari Mas Lanjar dulu. Ya nanti ya Mas Sugeng nanti satu lagi setelah Mas Bowo Leo. Ya. Urip ana kutha Oke, matur suwun Mas Lanjar lagunya Sesideman. Mugi-mugi saged meranani penggalihipun. Salajengipun request saking Mas Bowo sebuah lagu Denok. Mangga jeung Lina Puspitasari. Dudu Denok kuwi. Pardi nek nggawa duit nang metu golek banyu rewa. Ya. Golek banyu kendel. Mas Bowo, denoknya sawerannya sudah diterima Lina lewat rekening 5011971. Makasih Mas Bowo. Iya. Ini Bapak siapa ini? Ini Bapak Medi dari Klaten. Bukan.
Ini kakek Sugiono. Oh iya. Kita joget asal oleh rame-rame yo. Pak Upi. Sayangku sing ayu dhewe ora napa bakal tak upayake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal Monggo Mas Dinot. bungaku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi Mikirin dayungmu kaya widadari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Mas Bowo Ayo Mbak Upi. Sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi Mikirin dayungmu kaya widadari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal Oke Mas Pardi yang sudah nyawer 500.000.
ada teman-teman dari KPJ Mas Sugeng. Cukup lakukan masih ngekirin dahayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ora bakal cukup lautan mangsi Mungkirin dahayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Oke, terima kasih Jeblina dari Mas Bowo Denok. Berikutnya Mas Sugeng, monggo dari grup Among Tamu dulu. Gelo, oke Mbak Asri Dwi Ayunda. Akbit dari Akbit Akademi Kebiduan. Asik. Yukalista Nggonku goleki bot-bote mung pengen ketemu. Najan ado tak Ayo Mas Dino joget. mung nuruti karepe ati. Monggo Bu Sulis. Ojo gawe gelo ati, aku ora bakal ndondani. arisan orang kok. Ini ketua arisan dari Dayak Ibu Sulis, Pak Sulis, monggo Pak Pur. Kaya ngene lho. Asik. Kok dadak ketemu. Apa lagunya Pak Yadi? Suket teki. Gawe gelo rasane atiku.
saja aja gawe gelati aku ora bakal ngondali yang ini lelakanku piye apa Joget asik yen pancen ditinggal gawe gelo ati selawase meleding asri iya oke Terima Pak kasih. Sugeng dari Abu Bakar Lambuku Ablam sekarang dari Maros dulu perwakilan dari Patas Nada nyawer 2 juta uang di Makassar gampang nyungke batu nggak Pak Dewe ya hahaha Cak Pur dari Patas Nada dulu nanti baru ada request dari Pak Iyadi Pak Jayang Dayak Suketeki. Alhamdulillah ini hari saweran untuk kebahagiaan penyanyi sudah dapat 3.500.000 bisa untuk beli kalung gelang dan sebagainya panjang tidak usah dikasih ada Suketeki bisa Suketeki sake. Suketeki langsung dari Mas Iyadi warung bakso Pajayang depan stadion warung bakso murah 15.000 sak warek lontong ambil sendiri habis baru dibayar. Ada saudaraku juga dari BTP Pak Sulis nanti harus nyumbang lagu juga tidak usah nyawer kalau tidak malu. Kakek Giono minta lagu apa? Pak Yati juga main. Selamat mendengarkan. Bu Sulis. aku tansih ngalah terima mundur timbang lara ati Monggo Kang Mas Turyanto, Pak Falan, Sugeng Rawuh. Mas Solet, Mas Gondrong, Tandur Pari.
Mboten tambah Cak Pak Pur. Yadi sudah. Gantos liane Pak De. Oke. Sekarang Mas Turyanto dulu. Ya. Oh, ajeng perlu kali Mbak Lina, ajeng ngejob. Ayo lek Medi ndak nyanyi sik. Kowe nek ira sirite penyanyi kemronggo ngono kok tuwek barang. Ya sambil nunggu kadangku sepuh dari Dayak, Pak Sulis tak nyanyi sik pisan. Ayo jeng Eka. Lamunan bersama Eka Sanjay Lohos. Kongki potonge gede seperti gitar Spanyol. Saya dong. Lamunan, Dik. Spesial buat Mas Karsimin Galesong Pak Rizky. Ridit angin ratri tansah nganteni setyon rejang telenging ati angen-angen tumlawong suwung ing wengi sepi tansah angranti tekamu duh yayi asik. Lamunan jengeka bersama Nyukalista. Pragaku senang noloro bronto ing ati
request dari Galesong Mas Karsimin Lamunan sudah berlalu. Sekarang akan saya panggil keluarga besar dari BTP Dayak, Pak Sulis. Kami mohon untuk maju ke depan ikut memeriahkan acaranya Bapak Tresno dan Ibu Nur Halik sekeluarga. Pak Medi sudah pensiun nyumbang lagu ya. Eka, aku nanti kau di pintu surga kah? Sholat yang mempeng. Janati baiti. Rumahku adalah surgaku. Ya ditunggu nang pintune tok. Gusti Allah gawe swarga kanggo menungso, tetep mlebu kabeh swarga, rasah kuwatir. Sing nelomot Ekai. Oh Sukiem esuk mau, jengkel karo aku nyelomot lho. Wis retuk saweran artku katok anyar neh iki. Monggo Pak Sulis duet kalih Jeng Eka. Iya mong Eka sing tak tunggu ning pintu surga sok. Kaya kowe Tresno, iblis Dewi, iblis. Ora iso mlebu ning pintune tok. Kowe iki popole teko jembatan Sirata Mustaqim kae wis ambles.
Ya saya ganti karo Lina. Masri nyuwun bocah gunung. Heeh. Digarap koplo ae. Ya. Lanjut Pak Sulis, perwakilan dari Dayak, nanti dari Limbung ada bapaknya Eka, Pak Haji Agus Suparti Sugeng Rawuh. Ya, ada Martin juga dari Maros. Haha, ini juga dari Barangdasi. Ya. Teman-teman dari Barangdasi, Maros Sugeng Rawuh sumangga. Kawula suwun ngrahapi pasugatan ingkang sumadyo saking keluarga Pacar Mas Trisno. Ada juga MC-nya selep-selep juga Mas Yatno. Ya mas, kalung. Apa kowe ra kelingan? Asik. Oh
ya Mas yo banter-banter. Ya Mas, ya Mas. Ya. Alah, alah. Apa kowe ra kelingan? Dolan nang omahku. Ya Ono latar lelungguan kegojekan karo aku. Oke Pak Sulis dari BTP Dayak, terima kasih. Nggak usah repot-repot Pak Sulis, kalau nyawer jangan sedikit banyak-banyak memang. Ya. Uang di Makassar gampang, nyungke batu nggak Pak duwe. Iya, punah genek sere truk. Berikutnya akan saya panggil dari ujung pandang baru dulu Bapak Anis, Pak Jumadi Sumonggo. Katuran jumeneng derek ngregengaken nggone Mas Tresno Mbak Nur Halik dalam rangka walimatul khitan sunatan pengislaman. Monggo Bapak Anis ya, nanti baru ke Limbung ada bapaknya Eka. Ada Pak Haji Imam Agus Supardi. Kasihan sudah lama mati simnya dan dirawat ya. Siapa yang berminat, yang penting jangan dibawa pulang, timbang dikepruk kursi bojomu aja nggawa iki. Aku nge-MC gur seneng nyawang silite penyanyi ngene kok. Cah umurku ben tambah 3 tahun. Lagune apa Pak Yanis? Kangen ning ati aja kangen karo Sukiyem ya. Ya, medeni iki. Wong kangen karo aku ya ora entuk nyapa lho. Aku ngelik karo panjak-panjakku tak pokon penging rabi karo penyanyi. Wis pending ngeyel ya bubrah-bubrah. Alah. Wis bubrah kok pindho bolak-balik. Ora apa-apa kek tunggale. Tenang ae. Kowe ditinggal golek bronto ngondi? Tibake tinggal ter kerabi karo liyane.
Sing wedok tak gawa genah ra cemburu nek ngene iki. Iki gur ngapusi kowe supaya ora cemburu wedokane. Oh, Perubahannya supaya aman. Asline mburi ya tak gendak iki. Oh, SMS ae kok. Wong di nomere ya ora leh kuwi gendak kek ya piye aku iki. Ah, tuwekane kok gendakan ya. Lah, ayo Dik. Lah, mbok Dik kelas ke. Bahasane kuwi lho. Wasare kuwi Sukiyem. Wis bene gelem ya karemu ora karemu. Ayo masuk. Aja sumelang wong. Asik. kasih Pak Pur, Pak Sulis. Masuk ya Pak Dio. Nino wangi tak hati-hati. Aku tetap nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung lira manis Mas Ri. Langsung manis. Oke. Anu Pak Jumbadi, ampun cerak-cerak sugihmu nek nyemplak cilik kae bahaya kuwi. Aku ditekoki mbok Dek kenapa badanmu habis aku digendak bojomu ora tau dikei duit ta. Nah, jan iki iki sakjane mah bojomu ora gelem mlayu Dek. arep tak openi ya moh Bu, mergo beda keyakinan. Kono yakin gelem aku yakin ora. Iya, ngono kuwi. Yo, masuk. Yo. Bagus kan teraseman. Orang teko. Manis langsung. Angel nanti juga nyanyi ya. Yuk. Manis dek, kowe pancen manis. Lho. Manis yen ora kenal amis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Saya bisa rontoke jantungku.
katresnan, Mas. Perut apa ya? The Angel sabar ya. Kelimbung Pak Eka baru kembaran dasi Maros. Aja lali pawali
aja lali pawalingku oke mono kemas janji-janjimu aku kaya setya satu lan henti kanthi saelingmu ya Betul Pak MC ya. Betul. Matur suwun Bapak Anis, Mama Anis, Pak Jumadi. Sekarang pindah ke Limbung. Perwakilan Limbung Panciruh. Monggo Bapak Eko Suparno, Bapak Eka. Kawula suwun nderek ngregengaken wonten pitalimipun Bapak Tresno dan Ibu Nur Halik dalam rangka Walimatul Khitan. Oh sak gelugune. Monggo Pak Eka. Kali sinten? Eka Sanjaya juga padha ekane. Lah kuwi ben nganggur takon dandan kuwi asri kuwi. Sing penting bengesan pajang nang arep dhewe tak nggo hiasan. Asri Dwi Ayunda Angagem Busana ijo royo-royo kadya tanem nedeng gumandung biru laut ya iki nek nyandrane ijo ngono wae ya panandang blue bahasa Inggrisnya ya rodok gerak iki Bang bladekan apa nih? Rodok gerok bladekan. Ora apa-apa iki ya. Bladekan melek-melek maksudnya ora nyanyi. Bladekan mengestoni dulur-dulur sing digawe.
Matur suwun setunggal mawon gerak. Tambahnya toh Pak Eka. Oh nggih, matur suwun perwakilan dari Limbung Panciro sekarang pindah kembaran Dasi Maros. Di Angel iki ya, oke Yatno. Angel sini dulu Nduk. Sini cantik ya, ini juga anaknya Mas Sugeng ya, Pak Embeling anak ya ayune kaya ngene cecah. Angel. Bapake tanjake ya mung kaya ngono ya anak ya ayu men to iki. Oh makanya bojone dari istri memperbaiki keturunan. Apa sayang? Bojo loro. Bojo loro. Sitok irung kelakon. Loh, burimu kuwi. Ha, itu tukang Depok, player ganteng. Hitam manis seperti kereta api. Banyak yang menanti, banyak yang mencari karena banyak pinjamnya. Iya, iya. Ya. Minta berapa sayang? Jangan takut MC-nya. Habis jual gabah ini ya. Ada Mas Aji juga di sana, jangan takut ya. Punya gilingan bakso, pewaris tunggal dari Pak Marsono Sungguh Minasa. Asik. Bersama Yuka Yuka. Yatno maju sini.
Nduk. Engko diidu karo Pak Den nang mburi panggung ya, jangan tak iro sukiyem. Sekarang Mas Yatno, MC Selep. Oh, MC Selak. Ini Mas Yatno. Nanti sebelumnya selamat datang keluarga besar dari Banteng. Ada Mas Joyo, Mas Sukram dan teman-teman. Nanti nyumbang lagu juga. Matur suwun nuwun. Mari, Pong. Lintang Asmoro Mas Ri, diaturke. Alah. Monggo Pak D. Jengklek. Ayo Sri, Asri. Ngumpung enek sing ayu ya milih sing ayu. Amor Lina bosen aku. Bokonge golke Sri. Enek Pak Haji Suparno men disawer. Monggo Pak Darto. Bos Sugeng Pak Agus Kasimin rombongan dari Barandasi. Paros Yukalista. Ayo nak. Video syuting Tresna Studio yang punya hajatan. Siang Pandoro Ratri mong eleng manis ning ati setiaku bisa anduweni amarang siang dasulas miyo. Monggo pergi pada Darto. Wasik janji sampoyo mukti bersama Tresna Studio. Bersama kampus Sarinya Indonesia Yukalista. Ayo Bos Martin. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku. Mas Parti, Mas Jody. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Iyo Yukalista. Bu Kolik, ayo digoyang sini, tuan rumahnya goyang. Siang Pandoro Ratri mong eleng manis ning ati setiaku bisa anduweni marang siang dasulas. Yo digoyang yo Bu Mela goyang sini. Ya, Bu Bos
musisi kita dari Dayak, Mas Pardi. Ini bojone berdua pernah minggat tapi kembali lagi. Sekarang duet sama Jeng Asri Dwi Ayunda dengan sebuah lagu Oh Eka Sanjaya Lopez, Cinta Tak Terpisahkan. Iki bojone pernah arep minggat ning balik eneh iki jane arek mau balen mau nang ning ra sida. Ya, ini tukang kendang koplo paling hebat, pernah jebol ke kendang petang set. Cek. Ayo yuk. Mas Pardi dari Padayang Dayak anak Mbah Setu. Mantune. Era wakilnya bayar larang iki. Paling tidak sak gendul iki. Ayo Mas Pardi yo. Dudenok gandulane ati. Ayo Mas, kajange nyewa. Kane nyulayani Bubas, sini Bubas. Among ana ing lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Kudeno kandolan
ana ing lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Aku kena kadolan ing ati, tekening layang. Monggo Mbak. Oke Mas Parti dari Dayak, sekarang barangkali masih bisa satu lagu yang jauh dulu saya panggil. Nanti habis sholat asar teman-teman di Makassar. Mas Sukram dari Bantaeng dulu. Ya nanti ada Mas Wijianto juga. Ada Mas Tugirin, ada Mas Agus. Ya anak Eka Dino Kadet, warung bakso pintu Pasar Terong, tapi dulu sekarang sudah pensiun, sudah di Jawa karena sudah kaya. Kangening ati Mbak Lina Puspitasari. Oh baru ngaji apa-apa, sak lagu sak pupuh. Oke. Karena Allahu Akbar baru hentikan. Ini untuk teman dari Bantaeng, sangat jauh. Sekitar 105 kilo dari kota Makassar. Siap.
Bali rasa kangen ora bisa mari among sira kang bisa nambani Mas Jaya, Kang Mas Mino. 5.000. Aja sebelang bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisimu yo monggo Mas suwi suwe lawase lunga pamit karo aku rabali yo karepku duh wong ayu babujatku ati susah mung kangen sliramu bagus tresnaku arep itu rasane ngatiku awak longran ra bisa turu wayanganmu ridu atiku yo Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari among sira kang bisa nambani aja sebelang bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisimu. Oke, matur suwun keluarga besar dari Bantaeng, Mas Sukram dan teman-teman. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, kiranya waktu sudah menginjak sholat asar, maka hiburan saya hentikan sejenak. Nanti setelah sholat asar kita lanjutkan kembali bersama New Kalista. Masih banyak permintaan, ada Mas Tugirin, tambal ban, Mas Agus. Nanti lagunya Umpomo, satu persatu bersama New Kalista. Terima kasih.
Jackson Lowe's 12 dicoba. Ya, tolong diaktifkan semua keyboardnya dengan kendang koplonya kalau memungkinkan karena hujan sudah berhenti. Gone bolo dewe. Ya. Yes. Bekerja mencari uang sambatan juga perlu. Iya. Ini karena permintaannya teman dari Mekarsari, Mas Tugirin bahaya dengan Agus anak Ekadino Kadet almarhum aku ora dikai dicegat neng dalan. Ya, Gus ndak rene nyanyi ora. Iki pritik gak mangkat toh? Cocok saya ngoceh supaya sambil mempersiapkan Kak. Seragam dipakai semua, kayak cahangon, bubar kae kali istana orang nganggo seragam. Tolong Pak Bos, nanti kalau habis main tolong pakainya di laundry ya, supaya harum setrika ya. Wadane bos tipis ae. Kalau perjaka tuang ganteng rapayu rabi ya laundry ngono lho. Anu jengeka umpomo dulu ya, umpomo dari Mas Agus, grup Kelaten dan Sukoharjo, Mas Tugirin tambal ban, harus sumi-sumi. Anjo kini kena Jawa Sare Batang, mana kita tambal ban di parik lagu ki. Iya, cara de anjo pikiran Jawa iya. Asinampe Sare Batangku Makassar punerek kolong kulit tonji mendrin ya. Niak tonji itaneng tenri bolo balok lipa. Bukan balok talak di. Yeah. Rapang misokna. Tutuluk batang kalengku acarek asinna. Niak ngasing kan tu Jawa yaku garap anjo kelong-kelong Makassar ki. Asabak kamang-kamang ne. Jai Sare Batangku Pak Bunting Segang Parantak Makassar ki. Iki tetep tak kalah saidik bose. Mung duwite tok sing akeh. Umpama Eka Sanjaya Gus, ndak rene Gus nek gablek duit ngawer ra gablek ora apa-apa. Agus. Cek cek cek. Mekarsari paguyuban. Kowe
sewu rapopo Mas Tukirin Kalista campur sarinya Sukoharjo Makmur Dwi maju sini dari Mekar Sari Group. Duh Gusti kuatno atiku. Sekarang lagunya dari grup Mekar Sari Mas Tukirin ya. Tambal ban Pat tempel bangi kodong tenang apa yang penting cari lagu cari duit ya. Nanti baru untuk sang istri yang paling manis tercinta Sumi-sumi nyawer karepmu ra karepmu nek raise ndak usah nyawer ya. Jangan bilang kalau sudah saya selip saweramu ya. Yuk tambal ban Lina Puspitasari yang tambah belegedut tukang tambal ban
Dor. Ban jamane isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oh, tambah mlumpuk. Oh, tambah mlumpuk. Oh, tambah mlumpuk. Oh, tambah mlumpuk. Gus. Aku iki tukang tambah ban, uripe sadalan-dalan, golek Duit sing halal waton cukup sandang lan pangan. Aku iki tukang tambah ban uripe untung-untungan wayah apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa krocongan. majedor, dor. Ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko. Majedor, dor. Ben pecah maneh isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe Tambah mlumpuk. oe Tambah mlumpuk. tambah mlumpuk. Terima kasih. Iki. Iya, Mas Yadi monggo. Mas Yadi Asmoro. Bakso I love you. Monggo mriki maju. Spesial buat Mekarsari. Aduh, Kumisnya hilang. numisnya hilang. Mas, berarti kumisnya mana? Iya, kelihatan tambah muda. Mana Mas Yadi? Oh iya, nyekel mikir kuwi apa lagune? Tombo kangen. Tombo kangen ya. Lah Mas Kadrimo sumi-sumi di Roro Jonggrang ya. Nah, apa Roro Jonggrang sik ya dia? Roro Jonggrang sik wit mau. Ayo Mbak Lina, bar Roro Jonggrang baru. Wis ora Roro Jonggrang Mas Yadi. Iya bariki lagu yo wit mau Kadrin. Yo ket sik terus lagumu. Bariki Mas Yadi apa mau lagumu? Tombo kangen. Yo bar Roro Jonggrang tombo. Yo. Semprot sik aku semprot. Iya. Mas Kodiren, lagunya tuh Giren. Bariki tombo kangen Mas Yadi. Yuk. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang asmara. Waspada no prajuritmu kalah berat. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ayo monggo Mas Tugiren. Jos Kanggo kudu rampok. Bela pati
pokoknya sampai jam 5 buat Mekarsari semua. Mas Yadi terus yang nyanyi ya. Iya iya iya. Aku ing Wonosekoro. Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Terima kasih. Ora ngerti yen bangjo lanange jagat. Putra Prabu Ratu Pengging Damarmoyo. Mas Setu, aku duwe ati sekti mandraguna. Iya, ayo. Joko Bandung. Iya. Aku terkipet. Halo Mbak Parmis. Anak sewu, sewengi kudu dadi. Yo jonggrang. Panyuwunmu tak turuti. Yo. Halo bosku. Mas Setu, Bapak ketuanya Pak Bivan apa Mas Setu ini? Bosku ketuanya ini luar biasa. Mbak Inul. Mbak Inul. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku kangen nandang kasmarahan. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yo Jaka Badut kowe aja kumalungko. Ayo. Iya bagi KDJM. Laku ing Wonosekoro. Tobat akan dino keparang. Kok bisa? Ora ngerti yen bangjo lanange jagat. Putra Prabu Ratu Pengging Damarmoyo. Aku duwe ati sekti mandraguna. Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya. Joko Bandung. Iya, apa? Aku terpipet kono. Tenane, iya. Anak sewu. Sewu. Iku dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Jajan. Pambudidun Mas Tugirin sawarane 100 tak selip. Wis kok kena gitu guys. Kosek Mas Yati sih akhirnya Mas Yati. Iki artis Mekarsari. Bar iki Mas Setu tak undang paguyuban KPDJM ya. Singkatannya apa, Duk? Singkatannya apa Pak Ketua? Dukuh Jenar Makassar. Warga Dukuh Jenar Makassar. Warga Dukuh Jenar Makassar. Berarti wong Sragen neng Jenar, neng merantau neng Makassar. Mantap luar biasa. Semoga kedepannya makin eksis, makin maju, makin solid. Yang dipimpin ketuanya siapa? Mas Wawan. Mana? Weh Mas Wawan bosku. Aku tak melu oleh ora. Aku ya wong Jenar bojoku. Los, oke bosku, terima kasih paguyuban KDJM yang di Kota Makassar. Semoga selalu diberi kesehatan semuanya dan senantiasa mendapat lindungan dari Allah SWT dan dipersilakan untuk menempati tempat duduk dan mencicipi santap sore. Oke. Apa? Bariki Mas Setu siap-siap buat menghibur saudara. Ndak patah gen awet nom wis tonggo tak ombeni gen mendem ra apa-apa. Sing penting santai.
Asik, masih bersama campur sarinya Indonesia digoyang bersama Mas Yadi Suroto. Goyang dong. Ayo artisku joget semua, mau joget semua, berdiri, jangan males-males. Mbak Soinul, bosku Mbak Soinul. Yo joget semua. Jogetan tetembangan karo aku. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika Tepung gaji. sepi rasane waktu mbiyen utul dhewe. Langut terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Mana Mekarsari? Ayo Mekarsari, joget semua Mekarsari. Sandulen kanggo tombo kangeni. Ayo beda kecil Meko Mas. Prasasa kimpi durung butuh Ayo Mekarsari digoyang. rasa kangen wis bisa bali. Mas apa wis lali sliramu? Desa mana yang dolan karo aku. Pancen wis suwe ora tau ketemu. Wis samentine lali aku. Mas Ayo Mekarsari digoyang Mekarsari. Mana Mekarsari? Yo. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane waktu biyen muncul dhewe. Langut terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Mas gelang anteng ali-ali. Sandulir kanggo tombo kangen iki. Prasasa mimpi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Prasasa mimpi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Ya. Iki Mas Setu agak maem tambah meneh Mas Yadi gen seneng atimu. Oh Pak Kumis, lagunya Bapak Kumis kok dicukur kumisnya Pak Kumis? Manten anyar. Jangan angan puting beliung. Oh enggak ini manten anyar ya tak kei wektu bariku Mas Yadi meneh siap-siap. Nggih.
Nggih, Bakso Inul, selamat datang bosku. Lama ndak ketemu, saya lihat makin cantik selalu Mbak Inul. Semoga panjang yuswa, warungnya laris manis Tanjung Kimpul, dagang habis duitnya ngumpul ke ndang tuku omah meneh, ndang di ruko meneh Mbak Inul nggih, mobilnya dijolke sing anyar meneh. Wis bar tuku rumah alhamdulillah, berarti doaku manjur ya Allah. Semoga tambah meneh terus ndang naik haji ke Mekah Al Mukarramah, mulih bangun rumah sing megah lan uripe bahagia selalu. Amin. Engko nek anake dijudung nanggap campur sariku ya nul tak kei murah. Diskon 50%. Ya sing laras barang lu aja kalista tok wae to. Kalista. Kalista sone mantep pokoke do dilem mau tak kalar. Nek nganggo sone pong mati-mati. Wis larang mati-mati. Oh, nek Kalista tak jamin ya. Kalista oke, bose gendeng anak buah koplak. Ya. Wes di lagumu di Bakso Inul. Bakso Inul, bosku. Gubuk Asmara. Oh, gubuk Asmara ya gawe satset nyambut gawe. Leren gek turu nampa gaji arek lengah-lengah ayo to. Iki ya sambatan Mas Setu. Wong siji sak trimo-trimone jenenge sedulur kabeh arep piye meneh aku dibayar ya moh. Wong bedino amur nyambut gawe. Iki sedina sewengi 4 juta. Yo. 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 Ayo senggakane Mbak. Nyok. Mbak Inul digoyang mriki Mbak Inul. Mas Setu Mbak Parmi kabeh ayo digoyang rene monggo.
montore dimbat karo Danang kuwi. Oke bosku, Pak Kumis sudah melantunkan gubuk. Saiki tak timbali Mas Setu ya. Mau tidak mau harus mau. Karena suatu penghormatan bosku supaya paguyuban ing kutha Sragen Jenar muga-muga diparingi seger kewarasan kabeh. Muga-muga dodole ya do laris manis kabeh kaya Mbak Inul warunge wis 3, mudah-mudahan bulan ngarep dadi 4 anak buaya akeh. Matur suwun donga dinonga kabeh mau Gusti Allah sing ijabahi. Monggo lagune napa cah bagus bosku? Ayo Mbak Setu, Pak Epardi. Nanti Mbak Soinul, Mbak Inul juga harus nyanyi. Dari Dayak semua. Ini Kalista campur sari murah meriah. 1 hari 1 malam 1.500.000. 1,5 juta 1 hari 1 malam. Tapi panjarnya dulu ya. Kalista. Ayo ngadeg ini yuk. Ayo Mas Setu. Ayo Mas Agus. Ayo Mas Agus. Mas Tugirin. Ayo bosku. Halo bosku Mbak Titi. Masuk Mas. Aduh wong maneh malikane sepisan ketemu. Ya yo yo. Ya yo yo. Angin ana kae. Kawan-kawan. Iya iya iya. Aduh wong bagus. Ora bisa lali. Kangen ning atiku. Kaya tambahi tresnoku. Ayo Mas. Moga-moga Alah. Gusti tansah amarga. Gusti kan marga. Dadi srana usadara rasmara. Hae hae. Agus. Agus. Dasare ya sumbangan. Iya dasare. Sukiyen. Wah, wis dibayar malah leren nganti Sukiyen mau. Sukiyen. Mana Mbak Sukiyen? Wis mulai. Wah, lagi pas dibayar full malah turu. Aku turu. mreng janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Masih bersama campur sarinya Indonesia. Kalista bersama video syuting Tresno Production. Gambarnya beli, harganya mir. Yo, yo iyo iyo. Pak Kumis lagi, monggo. Aduh wong maneh
entekne ya. Aku nganti Breng janji-janji mong Nggih, matur suwun Bapak MC. Tantu alit meles wiranya. Jane anggotaku yo pakar. Heeh, sapa ndang tak timbali? Adine Mbak Inul. Adi Mbak Inul asmane sinten? Mama Amel. Mama Amel dipersilakan disebut Masri, sepotane sing galak Mama Amel. Monggo. Mama Amel sepot dulu Masri ya. Ini untuk menghormati paguyuban kita yaitu KDJM. Ya. Oke. Monggo Sragen Asri. Oke. Jenar Makassar. Ayo, Maya ayo. Keluarga dukung Jenar Makassar. Pokoknya tak hormati paguyuban baru keluarga dukung Jenar Makassar. Pokoknya mulai saiki paguyuban keluarga dukuh Jenar Makassar dikompake dimeriahke. Pokoknya nek dulemi kudu teko. Yo. Pokoknya wong ora srawung digawe suwung. Ini penyanyiku tasnya branded semua. Iya. Mama Amel, lagu apa Mama Amel Cahayu? Deno, Pak. Deno, iya. Sabarane wis dislempit karo heeh. Mas Wawan, digoyang Mas Wawan.
Mama Yamel tambah lagi dari paguyuban ya keluarga dari Dukuh Jenar Makassar. Ayo KDJN tambah lagi ya dari keluarga Dukuh Jenar di Kota Makassar. Siapa lagi? Mama Yamel apa? Sebelum tepung kanji, ayo tamu dulu. Nang jaluk apa? Bojo loro. Bojo loro Pak Tuh. Ya bojo loro. Wani poga. Wani poga. Wani bojo loro ga? Enggak dol mobile ora apa-apa. Ayo bojo loro dituruti. Jambu alas. Oh jambu alas ya. Jambu alas. Jambu alas ya. Ayo jambu alas spesial dari Mama Yamel. Oke. Lagu jambu alas spesial buat Mama Yamel. Ayo. Dan dari paguyuban KDJN. Ayo digoyang. Iya. Ayo Mas. Wani nyawar rega. Bojomu tak silih, esok-esok tak balik. Asik. Kelingan manis sesemen, njur kelingan ramah keguyune. Asik, asik sayange. Asik tak lulu hatiku lakon dadi bojone. Bojomu tak silih yen ra penak tak baleke. Sayange wis duwe bojo. arep apa nomor loro. Nanging aku wis kandhang tresno. Salah sapa? Nelongso rasane ati. Nanging aku ra bisa melu duweni. Asik. Bakso Inul dari Gaya. Ijo sing digagas duwe bojo. Ada bulan tersebut durung rondo jadi rabu. Asik. Janji yen kula sisa digawe. Tekad ing ati ora bakal luru ganti. Army Solo. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih ayo bareng dilakoni. Manis rasane Najan tilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Loro. Nanging aku wis kepacut tresno. Nelongso rasane ati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Yo asik. Lokalista. Lokalista paling jos. Campur sarinya Indonesia, guys. Iya campur sarinya Indonesia. Kabu alas kulite ijo sing dikakak duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo jadi rabu. Supane batin yang kula nindani kawin. Tekad ning ati ora bakal golek ganti. Supane batin arep sehidup. Yo, supane
Iya, terima kasih dari Pak Guyuban KDCM. Oh iya. Matur suwun, Mbah. Ya, apa? Tepung kanji. Dari siapa namanya? Ito. Iya, ayo ditulti kepung kanji Mas Ito. Iya, matur nuwun Mas Setu, terima kasih. Masih 2 lagu lagi baru tutup. Iya. Tepung kanji. 2 lagu lagi. Cemplon, tang mulih plon. Ngopo iki? Cemplon. Iya Mas Cemplon monggo mantuk wis figur karek 2 lagu, heeh, selak bojomu arep-arep. Monggo Mas Ito. Masih sadaya ora merestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa yo. Kembali bareng Yukalista juga Tresno Studio. Setuju yen kowe lanangku bersatu. Kondommu para aku, kowe bakal berjuang abange aku. Ojo sampai salah dalam. Ya Aku ra mundur di saka atimu masih sadaya ora ngrestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa ya yo yo. Oke Mas Ito Ogar Sari mana Mas ya dia Semoro yo goyang dong. Ayo Pak D duwite dintekke. Sesuk karek dodol meneh. Ora ndek bojo enek atusane loro eketane 3. Sesuk go modal di pangsit. Hei ho ho yo. Apa sayang? Goyang dong. Soko adimu masih sandaya orang ngrestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa
ora ngrestui iku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa yo ayo kau ayo ragu optimis wae Gusti mboten sare agama tanganmu kalau kamu ragu optimis wae Gusti mboten sare. Satu lagi Luki Tengah Semoro baru ditutup. Ayo Mbak Eka berdiri baru ditutup lagu Luki Tengah Semoro. Kak Eka teles Mbak Eka Luna Maya dan Mbak Asri Dwi Ayunda. Ayo Kak, karo Mbak Dina kabeh bakal mikir yo. Gek mulai. Yo. Oh. Ayo berdiri semua. Semua berdiri baru duduk. Lagu untuk penutupan. Sepeneng gonku ngenteni janji iku prasetyane ati kadung tresno bring sliramu duh wong ayu ora eling dina lan wektu yeah Josh I'll say aku samar yang seliramu tak kelingan yo wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe teka ning atimu tansah gawe gelo iku ra prayoga kesel mesti aku ora bakal mundur aku ora bakal melayu yen durung nyanding sliramu oh koraning tresno tutu podo nanging lukiting asmara goyang dong yo Alisa yo ayo senengane kan gege ayo mas soprene gonku ngenteni janji eko prasetyane ngati aduh tresno mring sliramu aduh wong ayu ora eling dina lan wektu yo bisa hilang saya suwe saya raka ruang aku semar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku terus karo kowe teka ning atimu tansah gawe gelo iku ora prayoga aku ora bakal mundur
kiting asmara. Oke, berakhirnya lagu kita yang Mas Moro kita ucapkan pada keluarga besar Bapak Sutrisno dan Ibu dan juga tokoh masyarakat, pemangku adat, pemangku agama, lingkungan RT Bimas, bimbingan masal, Babinsa, kita ucapkan terima kasih banyak-banyak. Apabila ada tutur kata saya kurang sopan dan kurang berkenan di hati Anda, kita mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul salam, billahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.